Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahsana khalqah wa zaka usafahu wa akhlaqahu thumma takhadahu safiyahu wa habibah wa salatu wa salamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa durriyatihi amma ba'du. Para rawuh, para sepuh, khususipun habaya abai panel fudola panjenenganipun Maulana Habib Abdurrahman Syihab, panjenenganipun Maulana Habib Muhammad, panjenenganipun Maulana Habib Muhammad Lutfi Ibrahim, panjenenganipun Maulana Habib Fahmi Syaikham, panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Zakaria Ansor, para kiai, para tokoh lintunipun ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun, sahibul hajat, saha para panitia penyelenggara maulid ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedoyo, segenap pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi tansah binaringan barokah lan lubering nikmat saking Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula minulyakaken, upacara Maulidir Rasul termasuk wonten dalu punika adalah salah satu bentuk upacara kangge ningkataken kualitas mahabbah kula panjenengan sami khususipun dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab mahabbah dhateng Rasulullah niki dados patokan, dados standar, dados ukuran keimanan kula panjenengan sami dhateng Allah subhanahu wa ta'ala. Keimanan kula panjenengan sami, mahabbah kula panjenengan sami dipunukur kanthi mahabbah kula panjenengan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking menika peningkatan kualitas mahabbah niki sangat penting. Kenapa kangge nderekaken khidmah dhateng Kanjeng Nabi liwate kok mahabbah? Sebab ternyata jalan mahabbah niki jalan ingkang paling ampuh, ingkang paling gampang nuju ikhlasing khidmah. Kata tiang ingkang medit dadi bloboh mergo cinta, tiang sing kecing ora waninan dadi pemberani, dadi pahlawan mergo cinta, tiang ingkang medit kikir dadi bloboh ora karuan mergo cinta. Kula kelingan gadai kanca wit nom rokoke luar biasa. Sopo bae sing ngendhek mboten saged gampangane suka ora sarapan, suka ora mangan, sing penting gojek rokok. Ning kula kaget badane kawin, kawula tilik saknalika niku mboten rokok. Mboten nyediyake asbak, mboten nyukuh rokok, lajeng kula takok, "Kang, kok rokoke mentek pernah apa saiki? Kok dengaren biasane mesti wonten rokok kalih asbake?" Jawabane enteng, anu ki Mas, nalika malam pertama
bojoku langsung ngomong karo aku, "Mas, sampean milih rokokmu apa milih lambiku?" Malam itu juga saya tidak ada pilihan. Aku ya wis suka milih liren rokok. Ngerokok sing waune dindek sinten mawon boten saged dindek gurune, malah colong-colongan pelayu-pelayu ning guri sekolahan ngerokok, kandani wong tuane, bapak ibune kan mendek ngerokok boten saged, ning barang sing matur niku enteng tok, wong sing dicintai kontan saged lir. Niki ampuhe cinta. Mula cinta niki mboten kena diukur nganggo matematika. Kamakola Agnes Monica. Wau enjang wonten tiyang matur. Matur iki abahe anake maulutan prana mrene iki kok ora pernah dietang ngitung apa priye. Kula matur ora ditunggu priye. Lho Caca, aku wis takok setiap maulid iku ora-orane entek 50 juta. 50 juta nek ana 10 tempat dhewe 500 juta. Lah nek ana 50 tempat 2 miliar setengah, opo ora beres nggo gawe pondok pesantren, nggo bantu sekolahan, nggo bantu masjid lan sak piturute. Siji pemborosan. Jadi ora pas sasaran. Nomor loro, durung nek besine turah, panganane turah. Opo iku ora mubadir-mubadir ke panganan sing pak mangan sapa? Kula matur, umpamane sampean yahmene ring Semarang nggawa pakaian 10 kodi. Dek kene sing sak kodi 100, terus 10 kodi 1 juta. Nging payune nang kono mung 1.100.000. Sampeyan dek Pekalongan nggawa duit 1 juta ijolke barang, tekan Semarang payu 1.100.000. Dijoli duit bati 100. Nging mulih ngersula. Waduh. Tombok piye? Uli duit kur 1.100.000. Tenopo sebab ten dagang niki tungane matematika. Tapi coba ring Semarang niki sing diparani pacare. Mriko mbeta mobil. Ora-orane yang gawa motor. Bensine wangsal-wangsul Pekalongan Semarang, Semarang Pekalongan. Durung tenagane waktune, durung oleh-olehe martabake. Ini bahan batik lan sapi turute dampangane di total 500.000 teh. 500.000 teh Pekalongan Semarang ngoten niki sik njaluk maaf, jare ora bisa nukok ke panganan oleh-oleh sing enak, mboten bisa maring oleh-oleh sing apik, duite 500 entek mulih rasane puas. Pak nabung maneh arep nyelengi maneh kanggo wulan esuk, men bisa tilik nono maneh, apel maneh nggo oleh-oleh sing luwih akeh. Wah, ureng Semarang dikei 100.000 gersula muni ning rugi. Yah meneh yang kedua barang ring Semarang entek 500.000 ning rasa bombong, rasa puas, bahkan pingin meningkat temen. Mergo nopo? Sing pertama dagang ditung nganggo matematika, sing ping kalih niki ditung nganggo kimia. Nganggo rasa. Rasa niku tumbuh ikhlas tulus mergo nopo? Cinta. Lho nek kula sampeyan niki kok dagang ditung liye pira batine pira monggo. Akan tetapi ketika kita beribadah langkung-langkung kados maulid ngoten niki, hitungane nganggo cinta. Mula nek maulid kok sik ditung nganggo matematika, niki arane durung kelas melu maulid.
mesti ngitungane tungan rugi badhe. Teko ring maulid ora uman besinan gresula apes aku bengi. Lah nang opo maulid tak enteni bareng tekan nggon pun teh. Mbo panitiane iki ora perhitungan. Wis gresula glendengi wong lan sak piturute mergo apa nggone ndereke maulid kangge perhitungan matematika. Yang nek derek ni maulid niki ngangge hitungan mahabah. Ya ora ana hitungan badhe rugi. Saged ngrawuhi ten maulid niki matur nuwun kalih Gusti Allah. Ya Allah Gusti kula matur nuwun wekdal kula. Yah mene niki kok dipun paringaken kangge ngurmat tiyang ingkang kula cintai. Matur nuwun Gusti, umur kula sak menika kok kagem ngrawuhi hadir ten majelis priantun ageng ingkang kawula cintai. Lu dikei jadwal apel karo sing disenengi niki luar biasa senenge. Urusan diopai ora diopai uman besinane napa mboten makanan utawa minuman tidak jadi masalah. Niki kerenten napa ukurane mahabbah dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula saking menika mahabbah niki kudu kula jenengan tingkatake. Mahabbah biasane tukul demen maring perkara krana keuntungan ten awak kula jenengan dhewe. Niki mahabbah sing tingkat endek. Ah, ono maulid jare ki. Aku arep tekoah mending ning kono arane engko bisa entuk makanan. Lho meniki ukurane engko kesenengan awake dhewe. Arep rawuh nang mauludan ah mengko maca selawat nang kono asik seneng pikiran padang timbang nang omah stres. Selawatan. Ngiki ya selawatane krana napa luru senengi sebab cocok karo selawatane. Luwe dhuwur maneng lah para selawatan menoleh ganjaran lan sak piturute sedaya sik wangsul kundur dateng kemanfaatan lan kesenengan pribadi kula jenengan dhewe-dhewe. Tekoring maulid terus nderekke maulid dikenalke dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meningkat mahabbah. Ora kok ngganipun seneng dateng Rasulullah krana seneng maring awake dhewe ning krana ngakui bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah priyantun ingkang patut dipun cintai. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika menungso sing patut dipun puji. Mula tekone maulid niki rep ngurmati Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi pantes dihormati. Arep dateng mriki mbuktekke raos mahabbah dateng Kanjeng Nabi krana Kanjeng Nabi patut dipun mahabbah. Lho ten napa? Lho niku ten maulid dipun bukake kehebatan, keagungan, kesempurnaan lan kemuliaanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setunggal mawon diantarane monggo cobi kita tinggal. Bun kula nek kok kon rangke akhlake Kanjeng Nabi abot. Kathah ingkang kita waos kehebatan dek nomone mawon pun dereng nginjak ring pribadine ning namane sing nggih menika tulisan asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma Muhammad niki luar biasa. Bukti dari luar biasane asma Muhammad bahwa sadurunge Gusti Allah niki damel Nabi Adam, damel menungso, damel alam niki asma Muhammad pun wonten ten swarga, pun wonten ten alam malakut mriku. Konon dipun ceritakan lawang-lawang swarga wonten tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malaikat ingkang sami mirsani mesti kagum. Sampai
dipun ceritakan hewan buruk ingkang dipun ginakaken kangge kendaraane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika Isra Mi'raj niki dipilih buruk sing paling awake gering nging antenge luar biasa mergo buruk niki mirsani tulisan Muhammad niku jatuh cinta singgo podo-podo nang swarga nging cara gampang nek wong nang donya mono sungkan mangan ora bisa turu ora kober napa-napa krana nang lara rindu. Lho buruk niki yo pun jatuh cinta kali tulisan niki. Nabi Adam nggih mirsani ngertos wontene tulisan Muhammad wontene priyantun agung sing bakal medal asmone Muhammad. Para nabi nggih sami ngertos. Nying setengah saking keajaibane asma niki bisa disimpen ring Gusti Allah. Ora ana para nabi mboten wonten para nabi asmane Muhammad, ora ana anak-anake para nabi diarani asma Muhammad. Ora kok nyang Nabi Adam pun mirsani Muhammad ki nang swarga ana nang duwe anak Ahtabarukan, Ahtafaulan, tak arani anakku Muhammad mboten wonten. Tak arane Qabil kali Habil. Putra-putrane Kanjeng Nabi sedaya mboten wonten. Lho ten mriki nuduhake ora mungkin nek ora ana. Sebab napa asma Muhammad niki sami ngertos asma sing luhur ten swarga. Namane apik maknane nggih sae. Ning mboten wonten sing ngetrapke. Lho niki nek ora dijogo ring Gusti Allah kaya-kaya ora mungkin. Ning badane niku dipun lairaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nembe asma Muhammad niki medal penjagat donya niku. Badane asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki medal, sak niki asma sing paling laris niku asma Muhammad. Paling kathah disebut, paling kathah ditulis, paling kathah dingge niku asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula duwe putra jaler sekawan. Kalah menang apan ngarani arane sapa nomor siji mesti tak tulis Muhammad dhisik gampang embel-embel mulini keri. Sing penting Muhammad Muhammad. Kalau kula ya nitik nek ana wong pernah njaluk nama ring kula kok lanang mesti tak tulis Muhammad ngarepe. Wis mbuh. Lho niki pancen nggih asma sing paling laris. Nama-nama sing paling kathah dinggih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kathah dinggih. Asma sing paling kathah disebut ten donya niki walah kabeh pun kalih asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara jare ilmu, otak-atik matematika. Wong Islam nang donya niku kurang luwih 2 miliar. Kurang luwih. Jumlah sedaya 5 miliar niku kurang luwih sing Islam wonten 2 miliar. Dari 2 miliar Islam niki dianggep sing salat umpamane mawon 1,5 miliar. Sing 500 juta dianggep ora patek salat umpamane mawon. Lho niki nek dipengke setiap sholat tahiyat nyebut asma Muhammad ping piro 5 kali sholat ping 1,5 juta niki setiap waktu sholat niku temune sing ahli ngotak atik niki ngantek ono sejumlah 50 miliar ping 5 250 miliar kali disebut dalam dunia ini. Durung sing adzan sing komat niku sing salat. Diparil mau kok wonten jumlah 2 miliar.
umpamane masjid niku gampangane diisi wong 100 wong, 100 komunitas damel masjid utawi damel musala, berarti masjid musala kira-kira wonten 200 juta. 200 juta setiap waktu diadani dikomati. Luping piro? Pingke maneh 5 kali dalam sehari semalam. Niku jumlahe pun boten wonten sing bakal bandingi ketika asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bergulir ing donya. Ora ono sing ngumpul. Aja maning mung Pak Lurah, Pak Camat, tekan Presiden Jokowi kalah. Presiden Jokowi lamun disebut yo nang berita-berita tok ping pira. Ora usah sing Indonesia, tekan sing Presiden Amerika Barack Obama disebut ping pira. Kalah orang mboten wonten persentasene. Nek nalika diitung kali sebutane asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing paling sering, mau paling kata asma Muhammad, paling sering ya asma Muhammad. Keranten nopo setiap azan niku nek ditingali saking nginggil muter donya niki mubeng azan. Azan niki tiap menit bahkan tiap detik mboten-mboten sing tugel. Mulai umpamine dari waktu Indonesia bagian timur mlaku azan sampai bagian tengah tekan Pekalongan, Pekalongan Wirodeso, Wirodeso Mendek, terus Pemalang, Pemalang Mendek, terus Tegal, Tegas Mendek, Brebes niku terus mubeng Pekalongan bagian barat mlebet mriko ning kono Rampung Malaysia, Malaysia Rampung Singapura Rampung, terus ring India, India Rampung dan Afghanistan Rampung Pakistan, terus mlebet Timur Tengah dan seterusnya mubeng mangke Afrika, mubeng ten Indonesia malih niku tiap detik mboten nate mendhet. Gampangane nek kula jenengan niku kok ngerekam perputaran sebutan asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya-kaya dalam tiap detik ora bakal ana sing mubeng. Asma sing paling patah, paling sering kathah ditulis ten pundi mawon niki asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awal sakderenge mboten wonten sing nganggo blas, bar niki kathah sing nganggo luar biasa. Niki nek mboten karyaning Gusti Allah sing luar biasa mboten mungkin. Cobi kula jenengan gawe aran mek aja ana sing padha. Aku arep gawe aran menawit biak durung ana sing padha angel nglurune. Utawi pingin gawe aran sing tekan besok aja ana sing tiru yo angel. Utawi malah gawe aran men akeh sing tiru nggih angel. Nunging barang asma Muhammad niki nalika durung dingge gres boten wonten sing ngangge. Nging barang pun sekali dingge Masya Allah sami tabarukan kali asma Muhammad luar biasa. Niki dari sisi nama. Sik nama nih man. Ilmu tak ada sing nomor kali niki tentang struktur penulisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika asma Muhammad niki ditulis mim hae mendhuwur, terus mim malih lajeng dal ngoten dawa, niki akan terbentuk struktur bangunan manusia. Niki makhluk sing sempurna niku nek di kula jenengan ten laborat utawi ten gambar balungane menungso niku mangke bertuliskan Muhammad. Niku balungane menungso niku bertuliskan Muhammad. Ibarat sirah niki dadi mem, kerongkongan sing ngoten niki bentuke H, tulang pinggul niki dadi mem, suku kalih lonjor dadi dal. Lho niki menungso diotak-atik dadi makhluk sing paling menungso paling sempurna
menungso. Niki medal saking otak adik asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng wonten sing otak atik malih asma Ahmad niki kaya wong salat. Tiang nek jamaah jenengan paske napa tiang salat wonten sing ngadeg rukuk sujud tahiyat niki mangke nek aduh dimake kados tulisan Ahmad. Niki keagungan posisi tiang saya-saya ini ibadah niku nalika sujud. Kula jenengan saged mirsani nalika sujud niku padha karo tulisan Muhammad. Niki jari wong sing seneng motak-atik bongsel motak-atik. Pendek kata niki saking tulisan asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki tersimpan suatu keagungan, kehebatan, kemuliaan yang luar biasa. Lho dereng nalika asma niki ngan kula jenengan pingin nyebut al-musamani sing diarani Muhammad ibliko beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan priantune kaya ngopo, akhlake kaya ngopo, budi pekertine kados pundi. Masya Allah, kesuara nono malih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Lajeng badane kula njenengan mirsani keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saged mencintai nopo ingkang mestine kula njenengan cintai nggih menika sosok pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo cinta kula jenengan dipupuk ditingkatke men medal buai rupa napa seneng dados seneng dateng perkara ingkang dipun senengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabani kana maibul jannah. Sapa wong gelem urip-urip sunnahku lho niki seneng nopo sing disenengi Kanjeng Rasul nggih menika sunah-sunahe Kanjeng Nabi wong iku dianggep jelas seneng karo Kanjeng Nabi. Seneng kali Kanjeng Nabi seneng besok bareng bakal ten swarga. Niki mahabbah. Para rawuh ingkang kawula menilaiaken mula saking menika monggo maulid kula panjenengan rawuhi kanthi ikhlas. Kula jenengan sampi sregep ngucali ilmu langkung-langkung buka gelar keagungan lan kemuliaan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kegandrungan kecintaan mahabbah kula panjenengan dateng Rasulullah benar-benar pada ranking pertama, pada peringkat pertama, baru kemudian monggo Pak mencintai yang lain atas dasar kecintaan kita kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah bahwa salah satu jalan kangge meningkatkan mahabbah yang menika tinggalane para aslafun salihin yang menika termasuk diantarane adalah mengadakan peringatan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam kanthi maos critane kisahe manakipe sejarahe tarehe lan sak tinggalanipun insya Allah niki jalan sing bener. Krono kadang-kadang wong niku podo-podo cintane nging nek ora weruh carane cok kliru. Kula jenengan duwe jeragan podo-podo pingin seneng karo jeragane nging krono ora ngerti nggawa oleh-oleh kliru jeragane malah jengkel. Riyen Kanjeng Nabi nggih wong Yahudi ngaku cinta Allah, wong Nasrani ngaku cinta Allah. Nging sakjane sing bener cinta Allah iku priye? Lho niki akhire bingung kabeh bareng dikeki resep ring Gusti Allah nembe kul ing kuntum tuhibunallahi fattabi'uni. Nek wong iku ngaku Muhammad seneng karo aku, matura kandakno karo wong iku. Jalane priye? Fattabi'uni, anuta karo ingsun, ingsun Kanjeng Nabi. Lho niki mulane anut karo Kanjeng Nabi adalah resep kangge cinta dhateng Allah. Men bisa cinta karo Kanjeng Nabi, kula jenengan kudu ngerteni napa ingkang dados keagungan lan kemuliaane Kanjeng Nabi lan nglakoni napa ingkang dados sunahipun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Para rawuh ingkang kula menjelaskan mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi manfaat, mugi berkah dhateng kita sedaya wonten majelis menika tansah kelingan ridho Allah Subhanahu wa taala lan saged ningkataken mahabbah lan cinta kita dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan kita sedaya saged kereken dados umatipun ingkang saged dipun banggaaken lan kelak saged angsal syafaatipun wonten donya ki akhirat samangga amin Allahumma amin ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin sholihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabb. Alhamdulillah masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukri kita kepada Yang Maha Pencipta. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tafarraqna bi barakatil masuma. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubarakan wa tafarraqna badika farqan ardiyah. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an maghfura wa tafarraqna badika farqan ardiyah. Allahumma la tatalina fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wa la syakarta wa la tinna laqad tamanna min ibn al syafi'i wal hajat ma hawitun la sabra illa farida fi yashrin wal asir wa bidika ya Allah. Allahumma ja'alna wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa min as-sabirin syakirin wa min al amilin wa min al mahbubin al muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.